Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Anoman ayo kaget arasaning tiyasira. Sira ingsun piji marak ana ing ngersangku. Anoman, aduh, sangati penembahan jimat sesembahan kula pepundhen kuring mangke prateng delahan. Kagiyat raos sing manah kula dupi nampi wantring timbalan dawuh paduka. Sangati penembahan Begawan Kesawa Sidi. Baya wonten wigatos sing karsa punapi penembahan pumunten kula aturi paridhawuh. Anoman kawruhana sejatine aku mung kepengin bakal mbabar wigatine apa to sababe Begawan Kesawa Sidi mapan ana ing pertapan Kutha Runggu kene. Anoman, yektine nggonku mapan ana pertapan Kutha Runggu iki ora mung mrigi ngeningake cipta nenuwun marang kurbaning Gusti, nanging luwih saka iku Anoman, sejatine aku dinuta kelawan Jawata Kayangan Suralaya. Kalamunta wektu dina iki aku kinen matedhakake nugraha tumuruning Punang Wahyu Sri Makutarama. Kudu pinaringake titah ingkang suci bebudene, tulus pakartine, ingkang bangkit nindakake jiwa kasatriyan ya jiwa kaprajuritan. Aduh, penembahan jimat sesembahan kula pepundhen kula mangke prateng delahan. Mboten nyono menawi paduka sangati penembahan nampi jijibahan luhur ingkang tetela awrat sanggenipun. Lajeng kula kadhawan menapa awis saking keparing paduka sangati penembahan. Anoman, jeneng sira aja wedi kangelan. Perintahna kelawan kadang-kadangira Kadang Bayu. Kinen melu ngreksa katentremaning pertapan Kutha Runggu sarta jroning alas Nduryapura. Karana akeh wong kang milik ngendhong lali marang tumuruning kanugrahan Wahyu Sri Makutarama. Luwih-luwih wong kang hambek angkara murka ingkang kepingin bakal ngupaya kamulyaning diri pribadi kuwi akeh tunggali. Mula reksanen ya Anoman, aja nganti pertapan Kutha Runggu kene tuwuh rubeda. Aduh, penemban inggih trawaca timbalan dawuh paduka Sang Tapa kepareng ingkang adipun senggana daya-daya nyuwun pamit sarta nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi saged to ingkang adi Anoman mestuti dawuh paduka Sang Tapa. Ya Anoman nganti kawicaksanan Anoman. Risang royekti sawusing semeti mungguing patrabakan bangwan ningali wijiring sasong saking graning arep motarnan yasira
Andheteng kayuh gegono Sira Rama Daya Pati ana yaksa gonceng krama namane wel kathak sini jejagi jroning warih badha kulaan tanpa tuwa mina-mina jero samudra mila gugu saben hari Yayi Anoman pun kakang Kadang Bayu Begawan Maenaka cumadung dawuh kepriye dawuh pangandikane Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Yo Kakang Anoman, aku Kadang Bayu Kadang Munok jajak werka nyadong dawuh. Aku kadangmu Gajah Setu Bondo Cemadong dawuh. Kakang Anoman, aku kadangmu Garuda Mahambira nyadong dawuh. Aku kadangmu Naga Kuwara cumadong dawuh Kakang. Yo kabeh kadangku Kadang Bayu kang wis padha nunggal cipta rasa budi karsa switana kersane Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi. Kakang Perempuan Begawan Maenaka, apa Yayi Anoman mentas wayaku kaparingan dawuh kelawan Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi kalamunta panjenengane mapan ana pertapan Kutha Runggu iku mau ora mung mligi ngeningake cipta sarta tapa nanging panjenengane dinuta kelawan Jawata Suralaya kinen matedhake nugraha tumuruning Ponang Wahyu Sri Makutha Rama Wahyu Kanarendran ya Wahyu Ratu Weladalah. Wela bejo kemayangan Anoman, aku karo kowe ngatasi mung Kadang Bayu caket kelawan wong katarima pendhita kang wis mungkur marang kadonyan ora mikir marang paweng liyan wis pinitaya dening Jawata Suralaya. Ya pancen mengkono Kakang, wanti-wanti dawuh pangendikan Sang Adi Penembahan akeh wong kang padha milik marang kanugrahan Wahyu Sri Makutha Rama. Kuwatiring penggalih Sang Adi Penembahan mbok menawa yen ta ana tukulaning mungsuh trubusaning satru sing bakal anger ridu katentremaning pertapan Kutha Runggu kang bakal milik marang Wahyu Sri Makutha Rama mau.
aku kelawan kowe kabeh kadang bayu kadabuan balekake aja nganti ana wong angkara murka sing bakal milik gendong lali. Oh, lah dalah. Yo, wis aja semarang aja kuwatir. Kakang Anoman, aku sing bakal ngrewang-rewangi. Yo, Kakang Anoman, Gajah Setu bondaku ya melu ngreksa. Yo, aku Garuda Mahambira ya melu njaga katentreman. Sumuga aku Nagakwara ya melu ngreksa katentreman, Kakang. Yo, ayo Yayan Anoman. Golek papan kang prayoga. Aja nganti konangan kelawan wong kang milik gendong lari mau. Yo, ayo Kakang bebarengan padha tumindak. Kunjang kanjengan telah-telah tak bener bintang yang